Raharja tebi saking Durjana Juti Datanana kadang kangen pepalang lawanggang pinanjingan labet saking katentreman Praja Amarta mula datan mokal tebi samya tumiyu celak samya mangelung boten karana gidebogeng para murka tuhu karana kayunjun mring pepoyane kautaman sentana tetungguling Praja Amarta weneng jejeluk Prabu Pandhadewa sang Prabu Darmaputra Darmawangsa Anjata Satru ya sami aji Panduputra Nalendra Adil para marta berbudi bawa laksana asih tresna mring para kawula asih lamone pangadilan anindaka dawa siasat saha sajogo sang nata lenggah ing kursi gedhing dampar kencana pinarbit kang sarwa retna liman bebut pramudane senebaran sari-sari kinanda widod jembat kasturi mengambar-ngambar gandane sirna kamanungsane tan yaya sang hyang Bathara Darma kang jawantah nalika hari samono sang nata krawuhan Nalendra Ndrawati Sri Bathara Kresna ugi kinarya suwing Pandhawa boten kandhung panegek Pandhawa Raden Werkudara ya Raden Bimasena kang lenggah ing kasatriyan Jodipati boten kantun pamodyaning Pandhawa Raden Arjuna ya Raden Kumbang ali-ali sadra lanang ing jagat saking kasatriyan Madukara mung wingking sadra sarwa jajar bumi retanu sadra kembar Raden Nakula Sadewa mecak sepiling panangkilan sang nata ngamarta kang dereng kawilujengan pesan